jan tenan nduk. Sore mang surup bles keteraadan ngantekan ora barbar ketoprake. Sing penting awak dhewe melu mangayu bahagia ya nak ya wonten dalemipun Bapak Sumijan sakeluarga. Bener Pak Sumijan ya Pak?
Kang sampun kersani bali siswa budaya sak rombongan khususipun keluarga besar masyarakat dusun Rumasan, dulur-dulur Rumasan sak kukuban, sedaya tamu undangan, ugi penggemar-penggemar setia siswa budaya ingkang sami rawuh ing dalu menika, khususipun Bapak Ibu Pini sepuh saking Tlatah Tambak Rama, saking Gabus komplit ya nduk rawuh kabeh. Ya mangga pun aturi tembang campur sari langkung rumiyin ya diaturi tembang campur sari kanggo Bapak Ibu Pini sepuh, kanggo dulur-dulur Rumasan, kanggo dulur-dulur penggemar siswa budaya. Mangga pun aturi gubuk asmara.
Ya, tembang campur sari konco dumateng Bapak Ibu Bini Sepuh, segenap tamu undangan keluarga besar Bapak Sumijan dan juga spesial buat mempelai berdua ya nak ya didongakno muga-muga nganten kekarone padha rukun dados keluarga sakinah mawaddah warahmah dadi manten sepisan kanggo selawase pindho mimi lan mintuno. Ya monggo dilanjut kembali bersama siswa budaya kita panggil untuk hadapi wanita yang berikutnya ada si cantik bersama Arela Tansa. Dur. Ayo monggo muga kelangan ponaturi. Mungkin badan iki ponaturi caping gunung kagem Mbah Kong saking Semangen ya nak ya. Ayo lo, wong ngerang mana suaranya? Wong sodudo, komplit iku kelompok kabeh dadi siji ya, Nduk. Rungokno jare atiku iki sing bingung noto rasane ati pengen ku kowe ngerti sing tak pikir saiki Dumore ojo seladono ojo kok pikir aku ngeliyo Jujur aku isi sayang
wis temati ing jero ati nanging ngarepe maneh iki wis kahanan kudu pisahan jangan ku kena nangis berkelunganku mungkin iki wis naris duduk bercelokku bukan siramu apa rasane pangapurane jangan ku kena nangis berkelunganku mungkin iki wis naris duduk bercelokku bukan siramu apa rasane pangapurane terus Yo. Wah, kehilangan ya spesial permintaan dari adik-adik semuanya yang ada di atas panggung ya. Ya, dilanjut kembali untuk Anda bidu wanita yang berikutnya. Langsung aja kita tampilkan inilah dia bersama Dias Kadaswati. Yo. Yo. Ya monggo Dek Dias Kadaswati. Siswa udah ya. Telah ku coba meminta kasihmu biar menjadi ikatan abadi, namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Namun apa daya terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. bermusik kita bersama menyemai ikatan cinta tak mungkin kasihku hilang ku kunci hati untukmu Genggam kenangan indah
cinta mungkin tiada jodoh kita. Nangis hati ini Ku juga bersimpati, hancurnya harapanku. maafkan saya. Aku pun tak menyangka Itulah alasanmu, pergilah sayang. biarlah rindu di kejauhan menemani hati yang gelisah. Semoga bertemu jua kebahagiaan. Telah ku coba meminta kasihmu biar menjadi ikatan abadi. Namun apa daya, terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Namun apa daya, terlerai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Sampun Mbak matur suwun. Oke, terima kasih kembali. Yang dilanjut adalah permintaan caping gunung. Monggo. Bocah langsing yang ngono kok darane gedut lho. Siswa budaya. Desa mana
Gading badhe nyuwun lagu Caping Gunung. Apa popok bro, apa pamer bojo, apa liwong, pepeling, monggo Diaturi kembang rawe, Mbak. kembang rawe. Iki pundutane Pak Eko. Ceritane
buka andok. Duwe. Iya. Ki pundutane popok beruk pun aturaken nggih Pak nggih. Monggo Mas. Iya.
Ki Pak Lurah. Sugeng dalu Pak Lurah. Ih. Masa ya karo iki, Mbok. Umpamane, ra ya ngono ya, Nduk ya. Sugeng dalu Pak Lurah. Terus piye, Mbak? Ya karepem piye arep mbok apano wis karepem. Wis pokoke aku pasrah keluwan lah karo kowe. Mbok Kertas apano. popoke mboke kula mboten. Oh, popokku ora ilang kok. Apa, Mbak? Ora ilang. Nggenku. Nggonmu ae nggonmu. Heeh, nggonmu dhewe ae. Patus apa, Mbak? Oh, Pak Popo. Pak Lurah lah ya rada ndredeg Pernene ya, napa? Nduk. Iya. Pak Lurah iki lah ketok ya rada ndredeg iki ngendikane ya beda ora kaya nek pidato ning atas panggung ya. Wernene napa, Mbak? Lu kathok om dhewe mbok takokno aku. Ngoten. Panjang napa pendek? Ya bener Nduk, kathok panjang apa pendek iku ya bener takonane. Wah iki malah pikirane pornografi cah iki, Nduk. Pendek nggih. Nggih. Kathok ora apa-apa Pak Lurah gak Kadose mudeng kok kok. nganu, Mbak. Kula ningo kok kadose di nganu. Dibeto Mas Gayeng. Nggih, niki Dibeto Mas Gayeng. Kula paringi sangu kangge pados popoke nggih. Nah. Kepiye tangletke Mas Gayeng? Cocok. Suwun nggih, Pak. Ayo Tan, jajalan Tan. Piye, Mbok? Mas Gayeng. Mas Gayeng sing lenggah ing mriku. Asik. Yo. Napa tika kertas popo berok. Popo dimarake siraman. Beruke cengkir ketingkir ukiran. Sugeng dalu, Pak. Sugeng Malah- dalu Kang Mas. Malah cengengah-cengengih sok, Mbok. Sing rada kemayu ngono lho Tan. Enak. Sugeng dalu Kang Mas. Sugeng dalu, Kang Mas. Lah ngono karo lenggit. Lah kok nek bojone iku, Mbok? Oh gak apa-apa. Eh. Nek pokoke manggon ngene iki Eh. bebas. Aman, Mbok? Aman. Aman. Ije. Aduh, aku grogi ya, Mbok. Tangane kudune piye? Kok saya ngene lho. Dak ngene, Mas. Pripun, Mas? Oh, pripun iku piye lho? Mas, iki Iki takonku piye? takonku popone ya, Mbok? Mas, sikane Bapak Lurah kala wau kok jenengan ingkang beto popoke kula to Kang Mas. Nggih, Menika kados. leres napa mboten Kang Mas? Kados niku mboke kula ngoten. Angel lho, Mbok, dawane ngono. Angel. Heeh. Ya kanjen ngetoprak iku ya angel lho. Ngono. Ora ngira wong iso. Kertas popoke kula mboten, Pak. Mas. Mas. Lah iki popoke iki warnane apa to ya? Oh ya, wah iki kaya bambangan ketoprak ya suarane. Ketoke mantan, Mbok. Mantan apa? Mantan bambangan. Ora ana mantan bambangan. Warnane niku ireng Plonteng. zebra ngoten. Kertas mboten, Mas. Playune niki memburi. Nggih. Eh, alah kaleme ya. Tegane klopo ijo. Bejane sing duwe bojo. Wah. Kaya bojone Are ya aluse ya. Sesore nek tukaran ning obyok. Lah niki ketone di beto tiang wingking niki ingkang asma Bapak Suparlan Oh, Pak Supa. alias Bapak Pak Lis karane iki. Oh, dirogono, Nduk. Matur suwun nggih, Mas. Piyayine Kang pundi nggih? Pak Suparlan. Hai Suparlan. Napa tika ngertos popo berokepi. Popoke dimarake sulan. Teruke cengkir ketingkir ukiran. Sugeng dalu, Pak. Ngertos popoke kula, Pak.
Mboten kertos popoke niku wau. Takok ya, lah nek mboten ngertos sinten sing beto, Pak? Lah niki kados mlajenge ngaler. Nggih. Melayu ngalor, Nduk, melayu ngalor. Siap-siap wong lor. Nggih beto pajuan. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Heeh, mugi-mugi Pak. rezekine barokah. Pak Juan. Ayo duyan juan nopo dikertos popo beroli popo ini marake sulanya beru cengkir gede kir ukiran Sinten niki? Jenengan napa mriki? Sing niki. Nggih Pak Juan sugeng dalu, Pak. Ah, sugeng dalu. Ngertos Pak popoke Juan. kula mboten, Pak? Rupane piye, Mbak? Rupane? Oh, lerek-lerek, Ije mungkun nek, plondeng-plondeng. Mbak. Jajal greyangi jeke, Pak. Ije nganggo ta ora? Lah. Biasane ku nek gugup malah lali ra kathokan cahe ku apa? Ketoke Sing ganteng, brengose kandel, gagah gede dhuwur. Apa laku, Dik? Wong rumasan kok. Iki rapate ado biayane ya sithik wae umbalane. Lah niku nek nyuwun susu nggih diparingi tesih apa? Mboten masalah. Matur suwun sanget nggih, Pak. Suwun nggih, Pak. Ayo, Mbak. Mas sempuk Dudu mas sempuk nopo dikon ngertos popo beroli popo limaran disulaman beru cengkir gandeng kir ukiran Sampun niki. Empun. Kesuwen Mbok wis ayar e, Mbok. beneratan pilihan kuatan Piye, gede, Mbak? dhuwur, gagah, brengose Mbak. kandel. Dalam teknik meleh. Dibeto sinten, Pak? Mbah Eko. Pak Eko. Piyayine? Niki. Pak Pak Eko. Aduh Pak Eko Mbok niki nggih. nopo dikon ngertos popo berokeli popo ini makan isulaman beru cengkir gading kir ukiran sampun Pak Iki langsung dibeto Pak Ita, Oh, Mbok. ono. Ije ana tutuke. Isek sithik, Oh Mbok. ya, bablas nandok. Lanjut, Mbak. Pak Ita. aduh Pak Ita napa dikon ngertos popo berokeli popo limaran disulaman beru cengkir gandeng kir ukiran Matur suwun nggih, Pak. Wes. Dilanjut neh, Mbok. Je sapa neng? Isek Bapak Sariman. Pak Sariman. Mbak. Guri renek. Pak Sarimin. aduh Pak Sarimin napa dikon ngertos popo berokeli popo limaran disulaman beru cengkir gandeng kir ukiran Suwun, Pak. Pindah pundi meleh? Thomas Dono. Mas Dono. Mas Dono. Heeh. Nggih. Enggak. Mas Dono. aduh Mas Dono napa dikon ngertos popo berokeli popo
Nduk. Niku sedaya nggih mboten napa-napa kok, Pak. Krawukan anjen biasane. Pak Dono Langsung iku aja nek nyawer ngono biasane ya, Nduk. Orang tinggo eman ya, Mbak. Blas, Nduk. Biasane kuwi angger kon jero langsung dikrawukno ngono blek. Dibetas sinten iki, Pak? Santai mawon Mas Dono, nggih, santai mawon. Wancen omahe adoh ya, Dik. Ngene Aku iki. roh Mang, Mbak. Ning Poh Gading ku jarang-jarang ketemu Ning ono siswa syarat. budaya. Ya ora. Ngene. Hah? Aku kok aja mbok tawani ngono ku ya, Nduk. Iki meteng lagi garing metengku kok malah mbok tawani ngono sida meteng neh kok aku. Aku sore mangga ngombe pil KB kok malah. Ngoten. Niki dibeto Mas Tio nggih. Suwun nggih, Mas. Heeh, goleki Mas Tio, Nduk. Mas Tio. Aduh, Mas Tio. Apa dikon kertas pokok beruk keli. Pokok limaran nggih selamat. Beruk cekir gandeng kir ukiran. Sugeng dalu. Niki Pak napa Mas nggih? Mas Tio. Pak, kon Pak ae, Mbak. Pak, tak kira Mas. Bojone mboten enten. Ah, Lha teng pundi? Teng Taiwan, Mbak. Wah, masuk iki. Masuk, Dek. Masuk tenan. Mesti langsung ditransfer, Nduk. Tinggalin nomor, Dik. Nomor apa, Mbak? Nomor sandal lah. Kayemen wetenge gedean itu. Lejek, kowe njaluk piye? Nempel ke supertelon ngono piye, Nduk? Di mana sama, Mbak? Mas Tio kados pundi, Pak Tio? Pripun Pak dibetos sinten? Kula mboten kertas. Ya. Mboten nek mboten ngertos terus kula lurut teng pundi niki, Pak? Rupane niku lerek-lerek niku kados zebra. Ngireng kados ngaten zebra putih. barang. Bahasane bahasa anak-anak. Lah piye, Mbak? Oh, berisik. Enten taline alit ngoten. Kali apa iku? Dalem enten gambare, Pak. Gambare Doraemon. Oh. Dik, Dibetos sinten, Pak? Kula ningo wau dibeto Mas Kenti niki lho. Endi? Niki. Enje balerene, Mbak. Enje matur suwun nggih, Pak. dongakno sing apik, Nduk. Dongane, Mbak. Muga-muga rezekine barokah. Amin. Muga-muga sing nyambut gawe ning Taiwan diparingi selamat. Selamat seger waras, Pak. Besok nek mulai ya wis muga-muga nanggap ketoprane. Ampun luru meleh nggih, Pak. Cukup setunggal mawon. Luru nek ra konangan. Aja, Mbak. Niki sing gadah damel. Aku muga, Mbak. Pak Kenti. Aduh, Pak Kenti. Napa dikon weruh popok beruk keli. Popok limaran nggih selamat. Beruke cengkir gandeng kir ukiran. Sajake kok mau samesem lho, Pak. Seneng atine Nduk Alah, bungah ra bunga koyo ipol, dino Mbak. iki iso nanggap gong usah. Ayo, Mbak. Aja ngaku wong Jawa nek durung tau nanggap gong. Kudune ngono ya, Mbak. Iya. Nek lagi nanggap dangdut gelar-gelar urung ana kondange nek urung nanggap gong. Ku wong Jawa ilah-ilahe ngono. Niki dibetos sinten nggih, Pak? Aku mah ngeroh tapi dibeto munggah mriko. Alah wis ketemu iki lho tan ning jero Oh, kresek. nggih. Kok Matur gayane? nuwun nggih, Pak. Dongakno rezekine akeh. Nggih, lancar, Sakubare Pak. nanggap siswa budaya, rezekine saya tambah. Barokah. Rezekine turah. Amin. Syukur bagi sok ben nimbali malih nggih, Pak nggih. Dalem. Sok tahun ngarep iki bakale Pak Kenti ya nanggap neh Nduk. Lah apa, Mbak? Iku Pak Kenti ulang tahun. Akhirnya, Mbak, Pak Lurah sunane Bahtera Cinta. Oh. Oh. Syadu, Mbak. Jujune bengi iki kok Lilin Herlina teko ya, Dik. Masa iya, Mbak?
Masa iya? Lah sing nyanyi Bahtera Cinta kok sapa? Iya. Injih, ning guri monggo nggih Pak, suwun nggih. Mun tak celok dak Dalam kalian jenengan arep duet, Mbak? Oh iya, mangga. Arek Mas e. Pak, duet kare Mbak Lilin ulang tahun. Wih,
Amin, Mas. Ayo selawatan Kidung Wahyu Kala Sebo.